Para pemirsa, menawi panjenengan badhe nggar-nggar penggalih, panjenengan saged ngendangi lembah Oyo Kedung Jati ing Imogiri Bantul. Ing papan menika kejawi saged mirsani sawangan alam ingkang edipeni, ugi saged lelumban menapa dene nitih prau kanu. Dumunung ing Kedung Jati Selo Pamioro Kapanewon Imogiri Bantul, Lembah Oyo Kedung Jati mujudaken setunggaling jujukan wisata ingkang nawisaken pengalaman wisata ingkang beda lan nyegeraken. Kanthi kaendahaning alam ingkang tasih alami lan tebih saking kridha masyarakat, papan menika saged dados pilihan ingkang pas tumrapipun para pelancong ingkang kepingin uwal saking padhetipun padamelan menapa dene ramening kita. Lembah Oyo Kedung Jati nyegahaken sesawangan alam ingkang edipeni. Lepen Oyo ingkang milinipun anteng saged narik kawigatosaning ngakathah. Toyanipun ingkang bening lan seger cocok sanget kangge maneka werni krida. Kacawi menika para pelancong ugi saged mirsani wontenipun pareden ingkang ngupengi Lembah Oyo Kedung Jati saengga angripta swasana ingkang asri. Para pelancong ingkang ngendangi ing papan menika kajawi saged lumban ing toya, ugi saged nitih prau kano ingkang dipun cawisaken dening pengelola wisata. Menawi badhe nitih prau kano menika, para pelancong mbayaripun namung gangsal Rp11.000 kangge prau ingkang ukuranipun ageng lan Rp12.000 kangge prau kano alit. Kangge njagi keamananipun, pelancong ingkang nitih baita dipun wajibaken sami ngagem pelampung lan pikantuk pengawasan saking pengelola wisata. Sinau somkaten para pelancong ugi kedah ngatos-atos jalaran ing saperangan titik toyanipun ngancik 11 meter lebetipun. Saya tinggal di Bali, aslinya dari Jawa Barat. Namanya Bu, tahu ini dari mana? Dari Instagram. Setelah melihat ini seperti apa? Dengan melihat ini seperti apa? Bunda. Enak sih, bagus, masih asri, masih natural. Buat apa? Pemandangan menyegarkan mata tuh. Nekene wis api, tempatnya alami, bagus. Cuman mungkin perlu dukungan dari pemerintah dari segi sarana prasarana untuk akses ke sini, kalau bisa dua jalur mobil lebih aman. Terus paling biar memperdayakan masyarakat desa sekitar, biar terangkat ekonominya dari wisata alam. Jujukan wisata Lembah Oyo Kedung Jati menika mujudaken jujukan wisata kahananipun warga ingkang dipun mekaraken kawit taun 2019 ingkang salajengipun dipun kemunah dening para wiranem ing laladan menika. Akhirnya kata yang demriki siram danu sesuai rak kula kalih bulek kula niko Mbak Gimah niku pengen rencana ayo dadi golek nggo golek hasil ngoten niku. Mboten retos nek nika iku golek hasil retos nek dados wisata ngoten niku kula mboten patek paham ngoten niku. Lah terus pengelolaan niku dhewe niku wane kula kelola dhewe selama 3 tahun. Kalih bulek kula untuk keselamatan sudah dibagi, saya minta bantuan sama adik saya. Tapi adik yang laki-laki bukan adik yang perempuan. Itu menjaga tiga tempat karena belum ada pelampung, belum ada perahu. Melebet ing jujukan wisata menika, para pelancong namung bayar parkir Rp3.000 kangge pit motor lan gangsal Rp1.000 kangge mobil. Mekaten Widianto lan Harif Yuda Asung Palapuran.